Sareng bapai naura bapai wanyu keding bapai ngoman sinirangaken bapai nur minangku ditembangi maka jiwina bapai tia wong karang dalam pos koyer pos jamu Mas Budi mimi kaji sarini memang sing aran penyesalanku tekane kari ya Bi. Ya iya sing aran keduung jareka ketemune ning guri nok. Tiwas nglawan ning wong tua. Wow. Jare dhewek makan rumangsa wong demen. Iya. Akibatnya sing kaya kene Bi. Sonoku jareka lagi waktu pengen duwe laki kira-kira sing dadi panutane kita wong wadon. Apa maning kagelar duwe aran Syekh Sarip. Oh, Syekh Sarip model apa ri kaya konon kuno. Aja boro arep gawe contoh kelawan tangga batur karo keluarga dhewek malah kebalikane digawe sengsara nok. Dadi senoki maksa arepan babat alas lebak sungsang konon. Be, kabunganten kan ngomong nih sampeyan. Ya. Bakal ya kabunganten ki maksa. Bakal wis nyawang anak sing dadi semangat, Be. La ilaha illallah. Ya wis nok ora mantak dadi apa senoke tangi ah. Oh, aderka bibi mah pribasane wong kari dermani buri enak blenak kawunganten sing nyangga. Tapi sing dijaluk ning bibi bokat wis dadi sejarah uripe kawunganten jejodon kelawan Syekh Sarip. Tapi tulung nok senoke aja digawe ngenes, aja digawe nglamun. Bakate wong nglamun-nglamun kono timbule ora doyan mangan. Bakate wis ora doyan mangan ki nok. Kita urip ki pilihane ki loro. Ketemu karo tambah ya tamtu senoke bakal oli kewarasan. Bakate beli ketemu karo tambah wong ora doyan mangan ku kadang-kadang ya aduh biang kecer dikandhakaken nenok. Mang saya senok wong masin nom kudu diujuraken ngalor mak. Tapi keder be kabunganten ki. Keder nang apa? Semene wis digawe sengsara kelara-lara kaya kenen ki. Iya. Ning ati ki demen bae Bi, kula ki Bi. Ning Syekh Saripku. Ning Kang Mas Syekh Saripku. Bingung kabunganten gak kene. Kin kinok lamun jek krungu omonge Syekh Sarip kaya konon ning eyang jebukang rungkah sing pernah didolani senok pada waktu lagi kantah. Kelingan. Iya, kin ki pasti nyewot eyang jebukang rum keninganan. Aduh. Oh. Tangi beli sampean. La ilaha illallah. Wes menang. Sing arane anak dibakat aja wong tuane lagi nyandang susah kaya anak kaya melu rasa kakan ning aning beblenake. Iya ya Bi, kerasa ya Bi. Ya. Wes senang maja melu-melu kok kebakale duwe aran misale bapaknya senang beli aran kok tekarani bibi ah. Siapa? Wong loro aran kunok misale pengen sing bagus kuateran gak gampang zaman kinku. Priwen kono. Jakari marek ben ning kuburan. Terus ingok ning jeneng-jeneng kanok akeh kan aran-arane wong Pak. Kan wong wis modar kan nyom. Ah, beli kan lakonon. Iya. Digawe seneng ganok sedetik jarak ajar kita manusia mah jodoh pati rezeki blai ajar kita matur makari nglakoni kok ana sing ngatur di dalange dhewek dinganan. Konon. Iya no. Wis ana sing nyutradarai. Iya ku ngerti senokku. Ya Bi. Dijalani kelawan ati sing ikhlas. Ya. Najana pahita sing kaya ngapa. Ya. Teklek ning waktu kiyen sing penting. Ya. Keturunan kawunganten sehat ya Bi. Sehat waras, panjang umur. Toli jaraka ajar manusia kita urip mah alaili lebak paraneng banyu. Ku omongane sinden kan anok sing ilok ditembang-tembangaken ka. Wong bener jek kok gak ketenger, wong salah kok gak ketemu karo sele. Konon.
bahwa rasa bibi ku nyongsana ku uripku bener duwe laki sesaripku ora lagi makanan mangkenen karo wong lanang sejen. Iya paling bener bi kau Iya. nganten. Gawa-gawa apa ku nusanaku? Mau kan dibeluk Ya. Sok dibeluk wonge. bi Non. kin ki kanggo Nok Yanti. Ya. Nok Yanti sing ananing Taiwan. Jaluk lagune kebablasan. Terus aja kelaleno kanggo sedulure bibi nyanyem mau sing nembe ketemu. Siapa je? Kang Udin, koho. Oh sing gladi sampeyan kah? Iya, pedagang sate sing keradenan kono. Paingan sedep sate. Iya, Kang Udin, semoga satene laris. Terus beli ketinggalan kanggo panitia sing repot-repot ya bi. Ya no. Beli ketinggalan maning kanggo pen setia. Siapa no? Wiramandala. Di antarane Apa Jokono? Ngormati kanggo sing lagi panteng ana Mama Hekei. Nok Anita karo bos muda terus maning Teh Dare Geding sing disuwun ki lagune cak lagi awan. Kangen. Kalem angger bae ya. terus kanggo Mimi Hajah Carini nok sing Mimi duwe Hajah nok Carini, Nok cince. Cince. Kang Udin, kanggo calon kuwu Taman Sari. Mimi aja cari niku. Ayah Agus ibu. Papane Wahyu, Papane Wahyu, Papane Wahyu, Papane Wahyu, Papane Wahyu. Ora pragat-pragat Papane Wahyu. Siap. Kaya Ya Bi, Allah untungnya kacungake ning ani hidup digawa gubak kabi bocah ke menang bae. pinter. Iya. Anune mah bakal embo kasih ngudang ki mangsa ngaratangi Ya. Bi. Jadi ke tujuane no kayu kawunganten ke arepan babat konon. Arep babat ning alas Lebak Sungsang. Ya wis tapi sementara ken makanggo muliaken tenagane no kayu kawunganten kanggo njalanaken perintah kelawan sing dadi guru laki sena kaca tergesa-gesa ya. Piwin sih? Oh ya artinya sing kalem konon kah? Lah hari kan siapa kana? Ayo ki meneh ki. Kan kayak Eyang Jebu Bangrum. Iya kuno Bi. Astagfirullahaladzim. Lagi apa toli melu-melu mene-mene aku ya. Ayo. Alon-alonan lakone. Eyang. Kawunganten. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Nyanyem. Iya kula Nyai. Ya Allah. Yang sehat. Jagung dingin jagung. Alhamdulillah. Ya. Toli mono Raja Mingser setitik. Dodok sayang dodok. Ya. Layung sore padang esuk kaya keton bae kaya keton saklebate keton pisan sakloyonge kembang putih ning kelungan sing teliti lan ngati-ati sing awas tindak lakune Mas Gatot Mas Gatot sedulur saking priyo mamaku priyo kediminan kasing ngerengaken sareng bos
SM sing dia beras putih geding Bos SM Aulisan Krio Acepon sareng bapetia wong karang dalem bapetia dewek pinangka wong karang dalem Bos Koyer bos samu saking Bogor bos Samuda Putra saking Bekasi dewe Bayi kau nganten Kula dalam eyang menyanyem bola ya eyang rasa cecengklongan lan pepundulan nunggu kelawan keputusane sira nalika mangkat sing pakandangan jaluk pertanggungan jawab ya terutama sing dadi sesandingan kelawan Syarif Hidayatullah priwen hasilan keputusane no kayu kawunganten sok omongaken kelawan sebener-benere marang eyang jebugang runo apa sing dadi pangucape guru lakine Senok Syekh Syarif eyang nung satekane kamu nganten ananing kesultanan ketemu langsung kalian Kang Mas Syekh Syarif Hidayat kamu nganten ora di aku eyang apa Pak ora di aku astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim jadi anggapane no kayu kawunganten anak nikin ki disangka selingkuh karo wong lanang sejen mungkin mengkonon kayane mayang bahkan keturune kamu nganten sampai kindurung dipai arani Kang Mas Syekh Syarif Hidayat eyang gila-gila temen Syekh Syarif ora sesuai kelawan gelare ora sesuai kelawan arane tong boro dijaluki mangan nginung jaluk aran beko sikangil sabar sayang ngaturaken ngatur kesundir mati bapai bintang Kang Udin Bandara Satya Denangan wong becik pasti ketitik bos pasir ngai arjo minangkani bendahara buyut ijo dipati Bapak Evatan bos balon jaya priwe koki saujare pendapat kaki nini ku beli tegel ki dalengaken kawunganten sampai nangis separat-parat malah ana sing lebih nyakiti ning perasaan lan atine no kayu kawunganten gak omonge Syekh Syarifku ayo mono warakaken no. ngomong apa sayang Kang Mas Syekh Syarif gelem ngaku garwa ning kawunganten uga ngupai gelar aran ananing si cabang bayi iya tapi kelawan siji sing dadi syarate apa cekundut syarat kawunganten kudu babat alas lebak sungsang astagfirullahaladzim Bener-bener beli gini wong lanang ki. Arep mateni anak rabi modele bakal kaya konon mah. Aja kongkon babat alas maning. Bakal ngecek begolok sing landep. Gila-gila ngrongkokaken nek. Wong lanang apa kayak konon kulecak lenong temen. Gila-gila sesar. Cangkep priwe bapak meneh. Ya setega kuwen.
kaya dudu wong bijaksana. Nah, Wis ora mengenal kelawan adab. Weru wong wadon sok kebabat alas. oh, Bagus ucapan ini bae. Sari Hidayat disembah-sembah ning masyarakat luas. Sementara ning kewajiban ning keluarga, kelawan pertanggungan ning keluarga, luru ning pati. Ya luru ning pati bakal kaya kono. ah ya bener bakal kaya konon maki. Mula nagemakenen sayang kawung anteng. Jare eyang si Uwis beli susah jaluk pertanggung jawabane Sesarip. Beli susah jaluk aran maning ning Sesarip. Agar anak eyang Sari karo eyang Kecep amrung sayang. Kentun Mas Udine Keding minangkane saking Losari Brebes Tebek. Sareng nokiput teh Keding nokiput Mas Udin aya denok aya denok. Bunde denok ke Keding minangkasih B925. Sareng Bos Pasir aya Arjo. Tapi eyang kaya kamu nganten bakal nuruti apa sing dadi penyuwunane Kang Mas Sesarip Hidayat. Nok sadar dong. Resikonya gede kuno dok babat alas kucu. Wong lanang maning durung tentu mampu apa maning senok wong wadon aja kabung anteng. Jadi uripe no kayu kawunganten kijare kula makin kilaksana blolin darat blolin kali. Iya. Ning laki ya ora dianggep garwa. Arep balik mana ning Banten Bangkulo nyong buktine gak kawunganten ki ning kanane ki wis dumbangi sampai diusir bocahku. Ya tole dudu ukurane nyanyong. Iya. Sing sebagai lakine tega nugasaken babat ala sungsang. Ya kun kudu candake wong wadon. Oh, Modal amaran nafsu maring eyang. krungu nok. Ya blenak kita nih ya bleke. Mader senok beli karo Sesarip gak anak si nyayang. Eyang luwi sayangnya kelawan kawung anteng. Lawan si jabang bayi. Nyong bengene gak sedurunge didemeni ning Sesarip ya ana sing demen iki. Sapa kono? Jarum. Darum. Iya. Tapi pengen aku karo Sesarip bae. Bapak Nur, Bapak Wahyu Keding, Bapak Asep saking Bojong, Bapak Bintang. Jalali minangkasem ditembangi Bapak Oman sareng Bos Samudra Putra saking Bekasi. Bos Koyer Bos Jamu saking Bogor, Bapak Etia Wong Karangdalam. Mas Gatote Kang Udin Badar Sate Kradenan sareng Nokrujo Keding Bongpolan Dewek Nokrujo sareng Bapak Nur Bapak asih Bapak Wahyu Bapak Nur Bapak Asep saking Bojong Jalali Bapak Bintang Bapak Oman kang ditembangi Bapak Tia Wong Karangdalam Amisna Ki Ageng Sendi sareng Noktogi Bapak Raja Keding Bapak Arjo minangka Bos Pasir sareng aya denok Bunda denok
sing B925 mimi aja Sarini Keding. Punten ya. No kayu kawunganten kin kita kadewis bulak. Ana bebasa di palang melempat di dadung merucut. Arep nyumponi kelawan sing dadi penjalukane guru lakine kaya dene Syekh Syarif Hidayat kula. Oh, tinggal karing restoni mawon sampean mawong tua dongak ngono ka. Tadi bener omongan nyanyi mengkono. Bener anak ya. Wong becik pasti ketitik. Apa wis dipikirakan Tajo? Diperhitungakan untung lawan rugi nih. Wis tek dadapi ning segala-galane ya. Tapi menurut Eyang sih Ju, aja sampai kawunganten ngorbanaken jiwa kelawan raga kanggo wong lanang sing ora bertanggung jawab no. Nyai Syarif Pasrahnya ya. Iya Nyam. aja nyilikaken ati kelawan no kayu kawunganten jareka ajar kita manusia jodoh pati rezeki blai ader ana sing ngatur Nyai. Konon ya. Ngaturaken matur kasuwun Bapak Yasep saking pojong ngaturaken matur kasuwun. Bune Iya Bapak Nek. wis wis dadi keputusanane kawunganten. Kawunganten terlalu memaksakan kehendak. Benar. Dadi kalah lawan demen. Iya. Apa sing dadi keputusan ini? Karena ora bisa direh, ora bisa dinasihati. Ya terserah. Isun wong tua tinggal nunggu kelawan apa sing dadi asile mengko. Tapi priwen karo si jabang bayi nek apa digawan yang kawung anteng apa priwen Nyem? Mas Udino kiput sing losari Brebes sareng Kang Bumi Bayet Kang Bumi Jemas Kelora. Sekarane umur ajar kita manusia beli weru ya Nyai Syarif. Iya iya. Sementara kian masih ana umure Heeh. mangga di gudang dingin. Oh. Men.